video ini. Dilanu cari kau sih aku. Dan dinding, dan dinding. Ana ingetan ya, Den Wara. Parang mandi dah. Arah apa bisin parang mandi dua. Kilo kan ade sel gila no jadi ade mlaku. Heh, yo kupeng kuno ngene. Rasane ngono. Katek ning ayo. Heh. Kene. Dang jalan. Jalan dah, jalan dah. Tang ding tak ding tang ding tak. Rene. 1 2 3 4 5 iki lho. Delok ad videone adike ning nguriku kene. Kira ngelok adike ta. Adik. Ua. Uara. Mandi ning guri apa ning arep? Ogah ning arep. Apa ning kandang? Dong toh, marani mbak iki lho. Iki lho sandal ra, ra. Lho, lho kiranya. Yo gak ben anu. Engko mah mudun. Rene. Wajib muji ta. Ya Allah, di lantai montar ya lah. Iki montar sing anu itu. Iya, suaranya lah. Montar sing gak aki itu. Pak, lu pas rumah apa pak cuman? Gak bi aki wi. Ini Surabaya itu dia. Bu, ini Surabaya, bu ini nganjuk. Ayah Zara teko konge. Suaranya lah. Jumpa itu. Wah, Mas Pendi gak tau ngerti ya. Biasanya nek bocah cilik to ngalori numpak sepeda motor. Lah wila ayo dewe iki ngisari iki kan udah kembalan iki lho motor ya. 1500. Kowe gak tau ngerti to, bocah cilik. Bocah cilik to, gawene lo ngalor, ditutno pake. Materi. Ya. Ngalor lah wila, kaya aku wila. Insya Allah kuwi dititipi marudi sandal e uga nganu kok. Karo nek sandal nek motor gung sempat. Repot ya an. Cuma nek pake nggo mobil ta ya. Wis wangar ya. Gua lapan iki. Engko ben gaul ada ngetan mulon ngetan mulon. Bener ra? Kan bukan sing duwe ta cacene. Mak sak mono. Halo. Halo Ra. Ra. Ra.
Kela. Kela. Cici. Kena. Tak mari. Ya, jangan cek kene.